Apa ke gangsaran 6. Alhamdulillah matur nuwun, Pak. Garap. Main temen semaya ya? Sama kanu gawane nyong. Oh, gawane Rika. Gawan kan ngomah malah. Mas Paimin. Manong bel Baleni maning sing iki, baleni go ciblek tok. Eman-eman temen ini Mas Tunjung. Ih, milih kok. Sing ndi? Mas apa? Mas Dalang Tunjung. Mas Dalang Tunjung milih kayak karo jenengan, Mas. Ya milih sing nom-nom. Mas Oh, jar kuwe. Mas nyong kon ndam ndelokno bawur sing blenger ku. Ya ganti karo sing kendang beboh. Jeleh wis terus. Milih sing arep karo Heru ya bebenyo. Hero. Gue ngandel apa? Heru kae sing lagi nyekel Saya rokok. ngerti nyung. Pak Warsito. Oke maning jelai pisang. Lah kae blengeri banget. Nyoba jeleh. Nyengiti Iya. ya. Angger nguyu ya jajinggon. Tok ora sing dawa ngetok. Ya iya, angger nguyu domongnya angel angger nguyu ke aja sembarangan wong ana WC, anak kamar mandi, nguyu nang dhuwur seng. Tang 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 tang. Ih, Wah. Kayaknya. jijik banget, Bro. Duh, apa bejara Yeah. orang kena ditampik. Ya jaduyuinnya. Lah yo. Jaduyuinnya kayak kers banget kok. Lah, Amit kena- jabang bayi. Kena kewes anu kaya sina gang sadar. Ih, apal pisan kok. Apa lu ngambendina nyong ana? Gang apa? Gang apa Miki? Gang sadar. Gang sadar. Iya. Apal banget Rika temenan. Siapa? Nyong ketemu karo Pak Warsito benang kana. Tok, Aja kagak. balang tok. Balang karo tabu tok. Aja kayak gue mah. Banting-banting tenggunda. Ngadeg-ngadeg maning ya. Ayo-ayo ya pada lengob. Wis ngadeg-ngadeg awit mau ngadeg. Rika kon ngadeg ya? Ah? Kon ngadeg Rika? Oh iya. Kon sapa? Ki pada ki ana Mei, April, Juni, Agustus. Lah pas ngadeg. September. Hah? Hah? Urung ngadeg Rika? Lah Mas, Nggih, Ih, Bu Jeblek. Aja gelem Mas. Nggih Bu aleman Jeblek banget, Mas. niki. Aja gelem. Ih, Aa, ih. Oh. Aa. Ampun aa lah. Oh wae. Ya Niki Bu Jeblek niki Dalam. kan dibawani Banyumasan mawon mboten napa-napa. Nggih. Banyumasan napa gemyane nyong tekin cilik bulbul. Nah, dibawani. Ora pas. ora pas blero mesti sampean. Ya, blero mau ngedalange ya men. Sing Kepriwe? bayar. Kepriwe? Arep blero arep bener ya men wong dalange ka sing bayar. Jenengan tuline kene ngode. Iya lah bene ngomain nyong murka ben ngode jare-jare apa pada orang ngode bareng. Agar wis semene jan lagi kalah-kalah. Ayo kalah Rika. Angger semene teh si piyik. Apa? Kae sing ayu-ayu nyong ayu kabeh sementor. Sindene Mas Dalang Gilang jan perawan kabeh. Oh jelas perawan ya. Perawan zaman Jepang. Lambene saru. Bener dong. Bener ya. Iya. Gemiyane nyong agen cilik. Taruhan apa Mas? Moh. Angger arep paruan ki karo bawor ki. Karo sampean kan? Oh, ki terkenal ki. Ayo ngene menyat. Oh, ki. Monggo jumeneng. Bintang tamu sakan Indosiar. Sepote gangsaran Mbak. Rok. Ya ora. Ya. Ayo Kang menyat Kang. Tuh. Sing bener dipamerna aja. Isi-isina. Aja kaya sawan celeng. Joget kaya sawan celeng. Lah wong gagah-gagah kaya iki kok sepote glangsaran, nganggo kutut manggung apa unang-unang apa lagu apa glangsaran. Ngonang ya kedawan, Pak. Sisan gawe patetan gambir sawit, engko munggah maring rangkep sisan inggah.
Terus anggawe ya ciblon ya. Iya, niku kowe rangkep ciblon. Tapi nyong ya ora ngerti dulu. Wong ora ngerti piye njaluk gendi. Lah ya aja kebangetan nemen-nemen gelangsaran apa ndarani nyong anu barongan apa. Wong gagahe be ora eling-eling. Kowe ya tunggal dene. Jebang bayi. Tunggal dene keprimen. Lah kae dalange karo nyong kan gagah nyong. Coba bayi. Setuju. Ngaca sedulur, ngaca sini, kaca kek sini. Sini, nah. Weh, ya kan kayak Pak Dalang Tunjung be kan. Oh alah. Gandang. Aja cocok kaya gue melasi kae Kabeh ngaku kok. dipadak-padak matane beabu apane kaya gue. Lho wong apa ora kelingan kowe? Ora kelingan ngapa? Kowe demen pacare Mas Dalang Tunjung, kenang apa belani? Iya. Gaganyong kan. Ya, nyong sih wong ayu ya sahabat baik pada seneng. Ayo kemenangan ayo. Ayo kemenangan. Kowe Yang apa soal seneng apa? Siapa? Ngilo kowe ngilo. Kang, Ayo. taruhan ya. Taruhan gue. Anu Baleni apa? maning, baleni maning. Ngono. Lho jan wong langsinge ya, Masya Allah. Busung gue. Aja ngomong. Kayak ki kon darani babaran apa nyong darani bakayu. Siku sapa? Ih, apa? Iya nyong dari babaran apa darani. Ya aja nyong. Ngantepi weteng. Dalang aja lirik ana nyekali weteng. Ora kepengin. Ojo. Ya iya benar. Ora kepengin mripate kaya iki. Ya ora kaya wong kanu dalange si bujang, maning arep sekolah arep kuliah. Ya ora mikirna kaya kuwe sing Aja penting delok mikirna ngene, Mas. kuliahe. Delok belakang ketemu gaben mana ya, aja ngene ora ilok, ngebeleken. Aja ngene. Mas Gilang arep kuliah nang isi Isi Solo, Solo. dia bene sekuliah. Nyong telung kuliah. Be. Apa kowe? Apa? mulane kembung. Monggo. Mangga. Nyong. Ge. Tubrukan kok senenge kok. Gemiyene nyong. Egin cilik. Dende papa dhuwur. Anu ya. Nah, nadane Diteresnani biyung harama. Dipun gendong kawar kewer. suarane maene. Mulane ket mau tek pamerna mung suarane Rika apik banget. Yo melu nyong yo. Lebok nang blumbang men dari kecebong. Ya ora kaya kowe mah. Aja nganggo suarane. Dina mengi nyong dikudang. Nyamleng banget pokoknya nek Banyumasan. Dilingling lan di sawang. Kebangetan temen soto Nyong nangis tulung. Dadi lagu banyu apa mau kan Dadi lagune omprengan. Iya. Soto kacang. Mas yo mas bil nano. Karo tawa yuk. Kowe rujak jeruk, Mas. Ya men lah orang bela-beku. Ya menungso karepe dalange. Rujak jeruk. Ya omprengan kono omprengan kene rujak jeruk ya. Karepe dalange. Karepe kana omprengan kene sotoan. Ora apa-apa, ya Pak. Monggo Pak Iya, Cokro. Pak Dados. Niki. Ki langka banyune iki. Mas Maryanto monggo. Pandang Lah pada nang jagat, jaba ya kok. nonton. Mriki Mas. Nggih wilujeng dalu niki. Nggih. Wilujeng dalu niki Mas Maryanto napa nggih sami Nggih, rawuh. tengajeng nika Mas. Mas Tunjung niki. Nggih, Mas Dalang Tunjung. Saking Bima Sakti, Bima Nggih. Suci, Man. Bima Maneges. Penggemar wayang niki. Nggih, penggemar wayang komunitas wayang. Bima Sakti, Bima Suci, Bima Bima Maneges. Maneges. Nggih, muga-muga Nggih. tansah ngrembaka anggene nguri-uri ing atase pagelaran wayang kulit ya. Nggih. KCSS. Apa? Apa? Komunitas Ciblak Sorcer. Artinya apa sorcere kuwi? Sorcer. Kae sotone langka banyune siji. Kelalen. Kowe ada komunitas. Ya duwe. Ya duwe. Apa Rika? ABO. ABO apa?
Komunitas Bawor original. Asli. Oh, komunitas Bawor original. Iya. Ora campuran ya. Ora. Mulane langu. Asli sih ya. Ya ayo ompresor. Dados. Asik. Hae. Ho ya sor. Ayo joget. He he ah. Sik. Mangga Mbak Sastra. Ayo Mbak Sastra joget, Mbak. Aja umpetan, Mbak. Ho ya. Mangga Mbak Sastra. Asli terus mangkat. Tarik. Green kancane tesita wingking. Sampun caket napa tasih tepi. Asine kutene sampun dugi. Iya, tarik. Supir wis penuh ayo mangkat. Aja lale ompengan golong mayanan. Hae Ho ya. Ho. Ha he ah asik. Sor. mangga Mbak Sastra ayo terus mangkat. Hae. Makin kringin kancane tesita wingking. Ho ya. Harus Sampun tarat napa tasih tepi. ho ya. Sita laras asik. Sampun dugi. Ho ya. Supir Ika ika ika. hayo mangkat. Aja lale nomprengan golong mayanan. Hae Tarik. Ayo joget, Mbak. Kusminar. Tarik. Ho ya. Asik. Lo. Hae. Sor. Kompresan. mangga bapake Bapake mari ayo ngendi. He he ah. mangkin kancane kasita wingking. Sampun caket napa tasih Oh iya, esuk. Omak tinting sor. Ho ya. supir Pak supir. hayo mangkat Ayo mangkat rames teka. Ho ya. Lo. Hae. Sor. Ayo dibagi terus. Hae. Iya, ho ya. Hae.
Ampun nggih Mas suwun. Sastra. Matur nuwun iki Mas. Nggih, Ora kaya- matur suwun Bu Kusminarti, monggo kula Mas aturi. Sarawita, ora kaya Mbak Kusminarti ya Mas Bawor. Suarane apik. Suarane apik apa-apa pinter lengger Jogete ya pisan. apik. Niki Iya. lagu omprengan Pokoknya. jebulane nadane nada Sunda ya. Iya. Ada Sunda. Ora kaya pancen. Ya iya jelas. Niki ajaten apa Mas? Ajate niki walimatul ngursi sekalian penganten sepitan. Oh, Nggih moga-moga penganten sakloron dadi ya penganten sing sakinah Amin. mawaddah warahmah amin. cepet dian wae momongan ya. Nggih, jebulane Mas Togok ngomong sakinah mawaddah warahmah ya pinter. Padahal urung tau nglakoni. Urung tau nglakoni tapi wong genah dalang ya pinter. Oh ya pinter. Ya, Dadi iya. Bapak Gunawan kali Ibu Sumarni ki jedutna anake wedon ya. Jodoh kena. Jedut napa kula? Lho maksude lanang karo wedon dijedutna men dadi jodoh. Jodoh kena mantu golek teman turu. Oh mantu wiroto basane teman. Teman turu. Turu. Dadi Pak Gunawan nggih golekna kanca turu putrane. Ya mau Sing maune dhewekan Iya. siki wisana batire. Pak Gunawan nyenengna putrane. Iya. Nggih, anu Mbak Asih kali Mas Irwan ingkang saking Cirebon. Tapi giliran Pak Tusino Nang apa? beda karo Pak Gunawan. Lah kok beda? Angger Pak Gunawan nyenengna anake wedon, angger Pak Tusino gawe larak anake lanang. Bisa nih gawe lari ya ora ya disenengen apa tapi ditanggapna wayang. Digolekna sinden ayu-ayu ya gawe seneng. Seneng jere sapa? Wong bene be modot diketok. Ya wong kena wis umume disramena disunati. Kena ki modot diketok kena men tambah modot. Tambah badon. Allah Allah ngerti yo. Anune Mas Gilang Ya ya kan? modot. Apa? Ya ki ora. Jenenge Lah Anu udah- apa sih Kang? Mbuh, Masalah modot anu ngi kemauan wis dianak-anak iring-iringan karo ebek ya. oh, Penganten sepite diiring-iring karo ebek anu diarak-arak lah pokoke carane diiring. penganten sepite diringna apa ora lara? Diring. maksude di Maksudnya ditanggapne ebek tanggap iki naik mau be, lah. Kaya Oh, kuwi diring. dadi rening lara men seneng tanggapna ebe. Ya iya apa lara? Lah ya larang, ora larang. Mulane anger wong lanang karo wong wedon ki larane beda. Larane. Anger wong lanang lara sepisan kapok wis ora dipindhoni. Ya iya. Tapi anger wong wedon lara esi dipindhoni ping telune contone mei anake telu. Jare lara ping telu. Ping telu apane uli mana? Anake Ya wong genanang kane jero wis ana pranakane ya Lah iki sing mana? jenenge lara sepit. Sepit. Sepit ki bahasa Jawa. Bahasa Angger Jawane. bahasa Arab ora anu penyanyi-penyanyi muslim kuwi ngendikakna diislami utawi sunatan. Sunat. Kuwi bahasane bahasa orang Islam te bahasa Iya, Arab. iya. Angger bahasa Cina beda mani. Beda maning. Bahasa Cina mengatakan sun tongli. Suntongli. Ya anak Main lu nini Ya gue. iya, bahasa Cina sun tongli. Suntongli apa ya? Sun kena sunat, Tong tong kena potong, li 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 kena sunat gue lah. suntongli. Sun tongli. Sun Sunat, tong tonge potong, li. line kena sunat lah cerewet kepo kowe lu lah. Ya ora wong nyong anu ora tau ya nyong kepo ya. Kepo tuh li dhuwur pupu iya dhuwur. Kata kepo. Oke kempol. Ngomong-ngomong masalah sunat, Sunat. sunat itu ada membahagiakan orang cacat. Iya. Tuh, contohnya nuwun sewu, kula niki ora pamir ngandakna tanggane kula tur dulure kula jenenge Tarjo niku kenang suwing. Terus Arep dioperasi dijemputna bokong ora gelem jere lara lara. lah. Wong dioperasi lambene sing suwing be lara kok ditambahi bokonge. Lah dokternya menganjurkan angger kaya kowe golek tas sunat massal. Lah, Temenan. Bisane. Tarjo temenan Mas Togo golek sunat massal. Uli 5 gede-gede. Yo, gawar meng dokternya. Ini dokter saya dapat 5 gede-gede. Lima. Terus dioperasi. Terus
nggo tambal. Tambal nuwun sewu ora sarun iki ngomongna dulure kula dhewek suwinge ditambalaken alhamdulillah siki rata alus tetep metu kumise. Mbok lah arep dijangan. Jangan nggo Rika ya. Karepe dalange jangan karo lombok ijo. Lombok ijo disambel goreng wah bleket-taket banget. Darane kikil iki ya. Tapi ya kuwe Mas Togo karo kowe Black. Apa? Dadi gelulung-alunga ki gawane ki gawa kae apa? Tisu ya dong ya. Sapu tangan. Nggo ngapa? Soalnya anger weru wong ayu lambene obau kutik-kutik ditutup. Oh iya ya salah anu lewian pucukan sih. Anu ya. Esiana Sukmane. Oh Esiana Iya. Sukmane ya bener. Manu Bor. Mas, aku tambal irunge. Alah, Tambal karo apa? Sepitan. Sepitane gilang dalah. Oh lho iki kayak tambal karo Likwarsi to ge, Le. Alhamdulillah. Wis tau kilo. Kurang ajar temen. walah, jebulane wis tahu ya. Maksudnya kula kali Mas Heru nih kok Pak Warsito kula kan marepi Heru. Angger teng Jakarta jenenge Heru beda. Heru. Iya. Heru Jadi Susanto. nyopet-nyopet nang kana ora kemenangan mari ngene gue. Tapi aku ya percaya karo Likwarsito Oh, iya, anake jelas. lanang kaya iki. Mas Aji. Mas Aji Lik jenengan bapake dia ora ngerti anakku kuwi adik kelasnya Mas Aji. Oh, sekolahnya nang. Isi. Oh, ya kayak Mas Kakak kelasnya Galang. Mas Gilang. Nggih. Mas Gilang ya arep ngisi. Nggih niki nyuwun dongane mawon mugi-mugi kuliahe lancar. Malah kuliahe lancar saged ngrampungaken dumugi semester akhir mungkin. Amin. Oh, semester nggih. Hati-hati nggih Mas, wong jenenge kuliah niku ora gade pirang-pirang. Nggih pancen. Prihatin teng riko. Nggih. Nilai dari mahasiswa itu IP. Minimal jenengan itu harus 3,8. Nggih. Tapi zaman aku kuliah, Rika kuliah. IP yang paling tinggi kan 4. Saya itu kuliah IP-nya 7. Oh, Banget pintere mulane Saking iki. pinternya IP saya tuh 7. Terus anu ket semester pira kowe 7 ditambah-tambah. Semester 4. Semester bolu akhir. Semet nganti pokoknya IP saya itu 7. Jadi IP lanang 4, IP telu, wadone telu. Walah. wong anu garing. Uci Black Salam. kali Bawor niki. Nggih, pripun? Niki kan Mbak Santi kan jumeneng niku lah. Masih Enten pelawak siji maning niki eman-eman kok. Oh, pelawak saking pundi Nggih. niku? Bu Santi Oh, saking Patimuan. Oh, sing mau joget bala desa Wah, ya. iya bener banget. Hei, Niki enten pamundutan lagon dari Risman Bakul Wedhus. Oh, Pengantin baru tembang tresno perawan Kalimantan buat semua glidik. mekaten. Nggih mungkin mbok saged dipinangkani nggih niki rencange kula benten sing WA kan niki. Apa monggo? Anu Saos mawon, Mas. mungkin memanik nyuwun lagu memanik Lagune memane. kali basa mata nggih mungkin. Somoto. Monggo niku Bu Santi kan jumeneng rene niku. Mriki Bu Santi. Sepotek Yo nggih sepote yo. seding ae. Monggo sepot. Ayo Mas. Oh, lagi nyoto. Ayo dilaras kendange. Jangan no cintekna Dengku dhisik. cluku paku cluku. Lah ya anu karo Rika ya kena nyepot cangkem Rika Bor. Hei, Lah, Oh iya. pundi? Lo. Ha reket teguk ya. Oh. karo waru toyang, toyang pinggir kali. Kangen dong ora balik kali. Setan kali kurang apa setia. Oh ah. Malah kayak jaran nyepak barang. Jaran wadon. Udu jaran. Apa? Teng mat-matna malah kayak iklan teh botol sing pucuk. Keprimen wong ki lagi joget. Lah ya kayak iklan kayak Iki Oke, sepot. aja kayak gue. Obong-obong terkenal ya, pada gembeleng. lo. Oh, dia mau. Ayo domae yo kamu. Lah anu lagi angel. Deleng na Kang, anu gue anu bekayu ciblek. Apa? Kayak nyong bareng nganggo idepal tuh jadi orang ngomong bong. Bisa orang ngobong. Wong baru kiye tok mangan soto boy gue bong.
Wetengan apa sare ya? Jam mejorna wong jenengane be lagi darso to kepengin gari jalu. Pengayagan apa udur Kak? Meripat panganan yo ya goreng soto tok weruh. Oke jenengane RB Lu RB siapa? Rai Badogan. Astaga. Kapan yang urung pernah mbok rek urung menangi nyong mangan? Apa? Kapan yang mangan? Mangan bareng. RB tau udu ki ye mripate ijo. Kapan ijo lah? Lho karo weruh panganan wis mau nang kana madang kan 3 piring. Sapanya tuh ora tau ora. Ora tau apa. Wong suwareg ya wis meneng. Ge jare gelemangan mulai cilik baen. Resek. Calak sini, Jan, calak kayak sini. ngerti cangking nyong kayak nyangking tremos. Alah. Jengkel Blek. Jengkel. Nyong arep jengkel nyong Ayo. wedi. Lho kenapa? Wedi kan ora wani jelas. Ora wani Lah karo mau perisai. deket bala Dewa. boleh tau. Is. Boleh dawa baladewa. Baladewa, Bro. Boleh dawa. Is. Boleh Tuh. dawa. Bong. Bala dewa Iya. main bongo. Wah, jare sampe terginas. main-main ngerti Dene keren ya. brengose langka wis dicukur apa? Hah? Brengos. Oh wis dicukur. Mau boleh joget kepriye jejel Blek praktekno. Jajal dibuka, jajal Ya ditutup. batu kaya kowe nyumur tejeng. Ayo. Dong dra, dang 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 dang, tak tung dra. Tung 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 tung, dang det, dang det delutan. Aa. Aa. Molah. Ora beres lah. Ah? Hei, Kamu kok kayak tempe ya? Ke bakayu ciblek, ke Kamu sama aku kayak tempe lu mas. Apa bakayu tempe? ciblek. Tempatkan di pelaminan. Aduh. Ke daripada Berik karo- yo ke barek. daripada karo Gilang, mending karo Ramane. Ramane Ramane Gilang. siapa? Ciblek apa? Iya. Karo ramane? Iya. Allah. Men jinjit iki anjlok. Orang yang ngomong cucu kalo banget tuh. Hah? Ana janjat jinjit. Ya umpama ya kaleksanan. Daripada Ciblek karo Mas Gilang, Mas Dalang kowe umpama manak dadi apa kowe? Blek? ya bisa Yang anggar karo Mas Gilang metune tuyul ya mas. Mas, Nggih. 1 tambah 1 berapa mas? Telu. Loro. Enggak. 1 tambah 1 3 mas. Lah, Bisa pisane neh. telu. 1 aku. Ya berarti bener sing mau ya telu Iya, ya. 1 aku. 2 kamu. 3 anak kita. apa? Ya wis. Brek, Astagfirullah. brek. Ya wis nyong karo bawor bae lah. Mas Gilang Ana nyebut, di- Semalam Enak aku apa? mimpi apa kini? nyebut Mas Gilang. Mimpi. Jebule mimpi dicokot ngula malah ulah duwel. Mending nyong karo bawor bae lah. Ngono dintengna dalam. Niki enten pembunutan lagu. Yes, siap Mas Gilang. Pengantin baru tembang Tresno Perawan Kalimantan. Aduh. Milih gare Mbak. Pengantin baru mawon napa nggih? Nggih, Nggih, pengantin karepe baru. Mbak Kan Sati. iki. Aja kayak gue. Sing pengantin baru bagan sing ora katokan. Ah iya jajan cuman. Katokan kaya ngerti-ngerti ya. Maksudnya jaritan kan. Nggih. Nyong bagiannya sing kae bae. Ya mengko berarti. Hah? Mengko nyong badhe atuh siki. Ora bayar. Ana diperintah kok ngenyang. Lah wong bene be kedengkreng kok njaluk bali. Monggo sinten sing ngajeng Monggo Pengantin sinten baru monggo? sinten? pengantin baru. Mbak Dewi. Mbak. Ya, Oh iya. Monggo. loro-loro majune. Sindana ana sing kebakaran we. Iya gelunge. Iya. Kesambar bledek. Saiki udah kebakaran sedulur. Dia kan ketiga kenang debu. Mau esuk ketemu nyo iman mendoan nggih. Nang Iya, dah. Ayo menyat sapa Ya. Mbak? Ayo Langsung Minyak. mawon. Loro kabeh. Pengantin baru. Lorone kabeh. Lorone men rame. Papat, 5 kabehan yuk. Kabehan. Papat yo Papat menyat yo. ya. Sing bocah-bocah. Yo sing bocah-bocah.